warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab ibu-ibu bapak belas tinggal teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul Faramin, para alim, para kiai, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ansori saking Rumi Kecamatan Babat Kabupaten Lamongan yang sangat kami hormati sepuh ini sepuh sedaya kemawon ingkang boten saged sebat setunggal-setunggal naminipun ingkang sangat kami hormati Kepala Desa dalam sedaya bapak-bapak perangkat Desa Ngadipuro beserta pendampingipun ibu-ibu ingkang sangat kula hormati Ketua BPD, Ketua LPMD, Bapak Danton Binmas ingkang sangat kula hormati, Bapak-bapak sedherek panitia sedekah bumi Dusun Jepuro ingkang sangat kula hormati, sedaya ingkang hadir ingkang rawuh dhateng mrika mahkom, sedaya kemawon bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya ingkang ngapunten boten saged dalam sebat setunggal-setunggal ingkang sangat kula hormati ugi. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya tansah nglairaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi menapa kanthi sedaya nikmat ingkang sampun diparingaken dumateng kula lan panjenengan sedaya arupi nikmat iman, Islam, sehat walafiat, lir seger kewarasan sehingga dalu niki alhamdulillah kita saged sareng-sareng silaturahmi nggih datang acara sedekah bumi nggih Dusun Jepuro ingkang kaleres dalu niki nggih malam Kamis kanthi kahanan wilujeng boten wonten aral satunggalipun punapa. Sholawat ugi salam mugi tetep katur dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kula lan panjenengan sedaya pundi babagan ingkang hak lan pundi babagan ingkang batil. Mugi-mugi ingkang rawuh dhateng mriku khususipun tansah asal syafaatipun ngantos minjang dinten akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu, sedherek ingkang kula hormati, kawula minangka saking pemerintah desa nggih sudah ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan sedaya nggih khususipun sedaya warga Dusun Jepuro ingkang sampun berpartisipasi saged nyelenggarakan acara dalu niki ingkang dipandegani dalam kalian konco-konco panitia sedekah bumi Dusun Jepuro. Mugi-mugi amal saya panjenengan sedaya tansah asal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Salajengipun Bapak Ibu sedherek ingkang kawula hormati, ngapunten kawula lagi telat niki wau. Nggih, soalipun wonten masalah gedhe nggih Pak RT setunggal mulek niku dipun kroyok dhateng nggih TKP nipun dhateng Desa Ngadirjo.
nggih perbatasan Ngadipuro Ngadirejo. Sak mangke niku dalam saking rumah sakit terus teng polsek. Alhamdulillah sampun sampun ditangani. Itu mau dalam pamit terus mriki ngapunten pati telat. Sanesipun Bapak Ibu sedherek ingkang kawula hormati, acara kados niki acara rutin setiap tahun. Nggih. Monggo nggih kanthi acara kados niki kita tata manah kita. Nggih. Kita tata niat kita. Kita tata maksud kita sedaya datang mriki. Nggih, saperlu kintun donga khususipun datang sedaya ahli kubur ingkang disareaken datang makam Jepuro niki. Nggih, datang makam Jepuro niki wonten kalih. Nggih, datang mriki kalih datang makam Kinen. Monggo kita ndonga sareng-sareng nggih supados ahli kubur kula lan panjenengan sedaya nggih dipun ngapunten sedaya kelepatan lan sedaya dosa-dosanipun kaliyan Allah. Nggih diparingi nikmat kubur. Nggih dilebetaken dhateng swarganipun meja. Niki Bapak Ibu perlu kawula sampaiaken. Nggih sepindah kawula nggih atas nama pribadi mewakili rakyatan kula Ibu Fatmawati ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan sedaya nggih ingkang sampun maringi amanat nggih dumateng rakyatan kula nggih memasuki periode yang kedua. Nggih. Kula boten saged bales punapa-punapa nanging nggih amanat panjenengan insyaallah nggih dadosaken pemicu semangat kula sak kanca-kanca perangkat nggih berjuang nggih mewujudkan desa Ngadipuro bener-bener desa ingkang gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja. Nanging kosok wangsulipun iku nggih kedah panjenengan cukup nggih panjenengan sedaya nggih derek-derek nyengkuyung boten saged kawula sak kanca perangkat niki mujudaken nggih sedaya ingkang kita angen-angenaken tanpa kerja sama kali panjenengan sedaya. Terus niku sepindah nomor kali pun nggih perlu dalam sampaiaken bilih niki periode kedua nggih periode kedua insya Allah boten namung niki mawon nggih monggo bilih mangke wonten calon-calon nggih ingkang saged mengemban amanat panjenengan sedaya monggo milai sak menika tata-tata nggih soale napa mimpin tiang melayani masyarakat niku mboten gampil. Nggih karepe niku dewi-dewi. Karepe niku siji-siji. Wonten paribasan sing awon nggih. Siji napa, Pak? Nah. Ngoten niku. Nggih. Jadi setiap menungso, setiap orang itu mempunyai keinginan masing-masing. Wonten sing pengen abang, wonten sing pengen biru, wonten sing pengen hijau. Nanging nggih monggo nek sampun disepakati, nggih nek sampun disepakati. Cara nuwun sewu, pikir penting gini ki pun kesepakatan panjenengan sedaya to Bapak Ibu nggih. Nggih. Lah nuwun sewu, sing rumangsa rame lan nggih ngoten. Aja kok wis petuk jedhuk niku bakal gak ro. Nggih. Estu niki tasih wonten. Tasih wonten. Eman, Pak. Nggih, wong awak dhewe urip kok donya niku namung pira suwene. Nggih. Terus Pak Yai niku senyum niku mawon pun dadekaken ibadah sedekah. Nah,
guyu kalih tiyang niku pun sedekah Pak. Ora sedekah niku ngecolaken arta mboten guyu. Guyu niku pun dadi amal kangge kula lan panjenengan sedaya. Nggih, tapi aja guyu karepe dhewe. Nah, nek pedhok tiyang nggih ngoten, Pak. Ngoten. Boten wonten ten warga Jepura niki. Boten usah kula sebut. Nek enten butuhe tok, Pak. Nek enten butuhe tok niku lho. Ngomongnya sak kanjang. Nggih, nuwun sewu. Lah ngeten niki nuwun sewu. Monggo nggih kita grayangi awak kita sedaya. Bilih kita niku urip kok donya niku mok sak ketipan. Nggih, sak ketipan. Monggo kita sing sae, sak dulure, sak kadange, sak tanggane. Niki enget-enget kita sedaya badhe memahi pati. Hak niku. Terus Mbah Mudin niku hak niku boten saged ales lho. Mesti mati, sing urip mesti mati. Nggih, kanthi menika nggih kula namung saged nyuwun dhumateng panjenengan sedaya senajan jenengan niku napa beda pilihan. Soale wonten ngeten iki nggih pilihan malih, Pak. 2020 niki napa pilihan malih, pilihan bupati. 2020 ini pilihan bupati malih. Nah, nek jenengan mengke ora padha nggih tanggane terus dadekno ora lamongan nggih kebangetan. Nggih Pak nggih. Pun sampai nggih Jepura nggih. Nggih, alhamdulillah. Salajengipun nggih. Salajengipun sakjane badhe kuwatah ingkang dalem sampai akan dhateng panjenengan sedaya. Nanging kranten niki berbagi waktu Pak. Nggih, ten mriku wonten wayange. Nggih, ten mriki tasih wonten Pak Yainal Ansori. Nggih, mangke ingkang badhe paring napa niku? Siraman rohani dumateng kula lan panjenengan sedaya. Nggih, Pak Yainal Ansori perlu dalam sampai akan bilih bisa Ngadipuro. Nggih, niki setiap sedekah bumi kedah wonten pengaosane Pak. Nek mboten enten pengaosane berarti duit sing 5 juta niku mboten diparingaken. Ngoten Pak. Jadi mugi-mugi nggih kanthi niat kita sedaya niki estu dadosaken desa Ngadipuro desa ingkang leres-leres, desa ingkang makmur. Makmur desane, makmur masyarakate. Nggih ditebahaken saking sedaya balak lan musibah. Nggih diparing ana gampil anggen warganipun pados rezeki. Cuman niki wonten syarate Bapak Ibu. Nggih, mangke dipun uwas kalih Pak. Nggih, Pak Yai, kula namung nyuwun ngajak mawon dumateng panjenengan sedaya. Nggih, kula namung saged ngajak dumateng awak kula pribadi ugi panjenengan sedaya. Nggih, kula yakin. Nggih, kula yakin Ngadipuro nggih di tahun-tahun yang akan datang tetap menjadi desa sing makmur. Kalau wenane sampun dalem sampai akan datang masjid nggih kegiatan Lailatul Istimewa nggih syarate niku napa? Masjid ten desa Ngadipuro niku kathah. Ten dusun Jepura nggih wonten masjide. Wonten musolane pinten Bapak Ibu? Jepura to nggih. 6 dari kados sekian loh itu tambah nah itu niki nuwun sewu nek boten dimakmuraken nggih nek boten didamel niki saged dadosaken bendu dumateng kula lan panjenengan sedaya dadosaken balak dumateng kula lan panjenengan sedaya. Nggih, lah makane niku terus pundi carane boten saged dadosaken balak. Nggih, monggo kita makmuraken musala lan masjidipun. Nggih, niku ingkang saged kula suwun dumateng panjenengan sedaya. Nggih. Aja musolane dibangun, masjide diapiki, terus ora digawe jamaah. Jamaah subuh niku mok wong 3, imame sak imame mok wong 4. Nggih, niki Pak.
iki sing dadosaken buntu dumateng kula lan panjenengan sedherek. Nggih, salajengipun masalah pembangunan kalawinane sampun dimusyawarah dusunaken. Insyaallah kalawinane dalem ngadep Pak Camat kalih Pak Indra nggih supados saderenge napa dirapat betul nek saged niku kula nyuwun diparingi nggih kula nyuwun ngapunten nggih nek dalane jepuro tasih awon nggih tapi insyaallah nggih insyaallah nggih insyaallah dalan iki insyaallah benjing badhe dipun cor nggih cuman waktune nunggu giliranipun. Soalnya desa Ngadipuro dusune nggih sekawan nggih dalane dawa nggih kathah sing perlu ditata perlu dibangun. Nggih Bapak Ibu nggih sabar nggih. Nggih kita tunggu sareng-sareng mangke mugi-mugi nggih kemarau niki cepat berakhir. Nggih ben mulek kalih kandangan iki nggih saged sareng tandure kalih napa niki jepuro kalih klewer nggih mboten ketinggalan terlalu tebih soalnya gawane nggih pun andalan kita niki namung bengawan damel ngairi sawah lan gawane sak terus terang niki nggih mboten saged mendhet monggo kita makin donga sareng-sareng mugi-mugi nggih kemarau niki segera berakhir. Kita tenggo-tenggo sak musim niki blas ora model blas Pak. Niku Bapak Ibu sedherek ingkang kawula hormati kang saged kawula teraken sepindah malih kawula atas nama pemerintah Desa Ngadipuro namung saged matur sewu nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun berpartisipasi arupi napa kemawon nggih sehingga pelaksanaan sedekah bumi niki saged meriah kados sakmangke. Nggih monggo kita tata sareng-sareng niat kita nggih kita lenggah dhateng mriki niki krana Allah Subhanahu wa taala mboten krana sinten-sinten. Nggih mekaten ingkang saged kawula mbok bilih anggen kawula matur kathah lepatipun kathah kekilafanipun kawula nyuwun ngagungipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. One